Zaman akhir kados niki cukup dadi wong sing slamet kuwi bejo. Tak ulang. Cukup dadi wong sing slamet kuwi bejo. Wong sing slamet niku kepripun? Ora usah tanggane tuku TV jenengan jur kepingin sing kaya dheke padha, tanggane umahe lantai 12 yo terserah. Arep tuku mobil truk sampai Alphard yo monggo. Sing terpenting hari ini duwe suami, salat 5 wektune jangkep, karo istri ora main plak-plek lan kersa tolabul halal, tolabul ngilmi, tolabul halal. Ngarep dhewe banter salah. Tolabul halal kuwi kerja nyambut gawe golek sing halal. Yu ngatemi iki piye iki kahanane zaman kok kaya sapa wonge pengen slamet uripe, syarate kudu kuat imane. Sampai subuh estu ibu-ibu kuat 6,5 jam kuat. Bapake sanggup? Oh, bapake sanggup, ibuke kuat, aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar, manfaat barokah Allahumma. Main madon madat maling mabok niku gara-garane sombong. Gara-garane napa? Sombong. Mula syukur niku adalah mengakui bahwa nek dudu rahmate Gusti Allah ya ora mungkin aku ngene iki. Mula kula panjenengan sedaya syukur ngilangaken sombong. Wong gawe dosa niku dimulai dari sifat sombong. Jangankan 5.000, 50.000 wong ngene teko rene ditantang apa ora? Ikan karena sombong Bapak Ibu. Akhirnya gonjang ganjing niki. Ya wis niku mriko nggih mriko, kene ya kene, nggih Bu nggih. Setiap perkara dosa niku dimulai dari sombong. Wong tukang main remi, ceki, judi slot, judi online, sabung ayam, togel sak piturute dimulai dari sifat sombong. Lah ora apa-apa. Esiono sertifikat omah. Kalah meneh ora masalah esiono motor niko. Kalah meneh sing ngucap meneh ning ati ora masalah lah. Esiono gelangi bojo. Sampai gelang mawon niki, sampai istri dan kehormatan keluarga ditaruh ke niku karena dimulai dari sifat sombong, nyombong ke awak. Wong ora gelem nglakoni salat niku dimulai karena sombong. Ora masalah lah isi sehat iki tes enom. Salat kan kanggo sing wis mambu lemah. Dheweke lali fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titi mangsa ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dijokno. Pagi-pagi lari pagi, sorene diantar kuburan kathah. Nggih Bu nggih. Mati niku ora disangka bisa panjenengan duluan, mumpuni keri bisa. Oh, atau kula keri jenengan duluan monggo. Sak warna-warnane wong lagi ana sing lagi ngrasani aku saiki mumpuni untune ora merongos ngerti aku. Wong papat ki ngarep lagi ngrasani aku bulure ya Allah. Jebule saiki mumpuni ora merongos. Saiki sayu. Ora ayu piye wis bojo dina-dina ya kramas ora ayu piye to. Sallu ala Nabi Muhammad. Wong rasane aku ya ket mau krungu kawit tau. Ana sing ngucap piye ya arep bali ora kepenak nyamule aku kepengin nonton Sonhorek sebelah kono. Saiki lagi tirakatan. Lho 17-an wingi tirakatan saiki iya. Lagi gosip ning kono sebelah kono ya ana sing sebelah kono ngantuk ya wonten. Sing ngarep ngrasani untu merongos. Jebule nganti bunya ini kok ora kelewatan. Si tetap kena mulut-mulutnya orang julid niki. Iya ya saiki sareng merongos ya. Ora masalah dirasani nggih matur nuwun. Jebule sudah meniteni dan menengeri. Wis lanjut malih tekan apa miki dadi lali aku lah.
tekan. Oh iya, setiap perkara dosa niku dimulai dari sifat sombong. Mulane kitab Riyadhus Shalihin niku njelaske biyen neraka karo swarga niku pernah ngobrol. Ngobrol ki cara kene apa ya? Dalam jaduman. Rasan-rasan. Nek cara Cilacap dopokan. Cara mriki jaduman. Nambahi kosakata niki Bu Lurah. Nemu basa biasane aku mesti ditakoni karo bojo lanang. Ayang Embeb, ngaji karo wong panggung kidul entuk apa? Jaduman. Neraka niku takon karo swarga. War swarga. War tak kei pirsa ya. Saiki kan aku si kosong. Sampean swarga ya panggonane si kosong. Mergane kosong kenging napa neraka? Soale si padha urip. Nyatane niki tak takon karo wong panggung kidul. Assalamualaikum. Masih ambekan? Berarti si urip niki. Mergo menungsa tesi urip durung teko dina kiamat, aku kosong sampean kosong. Nanging sesuk nek wis teko dina kiamat, muncullah hari kebangkitan, maka aku neraka ana sing ngingseni. Swarga takon meneh. Lah terus sing ngingseni sampean ki sapa neraka? Ya jajal ke takon karo wong panggung kidul. Assalamualaikum. Bu, kersa manggon ting neraka padha karo aku. Aku ya wegah nek manggon ting neraka, tapi bareng neraka krungu ora ana sing gelem manggoni neraka. Neraka ya njawab, kemenyek. Ora masalah. Akeh menungsa wegah manggoni aku neraka, tapi tak kei ngertos. Sesuk tekone dina kiamat aku iki neraka ana sing ngingseni. Yang pertama sing manggoni aku neraka al-mutajabbirin. Saya ulang, al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Tulis. Ngasta buku mboten? Mulane aja sekenang gosip jenengan ngasih merongos mumpuni ya dibahas. Orang ngasta buku. Ngasta pulpen mboten? Lah ngastane napa? Lambe. Oh HP, ya Allah krunguku lambe pantesan rasan-rasan nggawane lambe. Betone HP. Pantesan story WhatsApp kebak gambare mumpuni. Lagi ngaji sama mumpuni guys, ngerti aku. Itu seorang gawa buku. Ngastane HP. Bapak Assalamualaikum. Bapak ngasta buku. Mboten, betok pulpen. Piye to Ki? Bapake sepisan meleh. Bapake ngasta buku. Mboten, betok pulpen. Kira daneh. Sik tetakon sebelah kanan. Bapake. Bapake ngasta buku? Mboten, betok pulpen. Kok kompak karo sing sebelah kanan ki? Ora ngasta buku tapi betok pulpen. Pundi pulpene? Dalam kelingguan. Pulpen kelingguan. Wah, tekan kene ra nyandak pikiranku. Ya wis niki nek semakin dalu niki semakin pikiranku ora nyandak, ora ketemu niku Pak. Pulpen kelingguan. Is ora masalah orang gawa buku, orang gawa pulpen, jebule bapake lebih pinter-pinter ketimbang mumpuni. Isen neraka yang pertama al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Duite garing, rekeningnya kering, tapi senenge hiling-hiling. Al-mutajabbirin, memaksakan kehendak. Duite pas-pasan tapi senenge plesir-plesiran. Al-mutajabbirin, memaksakan kehendak.
tahu sebungkus 5.000 lek ngenyang 1.500. Al mutajabbirin memaksakan kehendak, belanjane kesendap, berase kisat, anak istri nggak ke rumah tapi rokok era telat. Al mutajabbirin memaksakan kehendak, gayane super elit tapi nyaur utang sulit. Al mutajabbirin memaksakan kehendak. Tambahi malih mboten? Tambahi malih mboten? Siapa malih al mutajabbirin memaksakan kehendak? Nek duwe duit cash blonjone ning Alfamart tapi nek ngutang yang warunge tanggane. Ana wong kene ngono kuwi? Ya mangkat wonge. Kerudunge warna napa? Warna apa? Warna ungu. Kerudunge warna ungu. Wonge lenggah apa ngadeg? Kerudung ungu wonge ngadeg. Wonge nyekel mik. Oh, aku pernah weruh kowe. Nembe kali ini ono pengajian bunya ini nggo tumbal. Sapa gede syuk Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sound sistemnya mantep, ora mawi dadak ngeden wis metu suarane dhewe. Niki nek sound sistemnya mantep, qasidahe nggih ngiringi sholawat kinten-kinten mangke pengaosane cekapan jam pinten mangke? Jam pinten? Subuh. Masya Allah. Dalem minggah jam 09.00 langkung seprapat mandape subuh. Berarti ngajine 6,5 jam. Ya Allah kuwi jenenge geragas. Ya apa ana kiai ceramah 6,5 jam wonten? Wonten. Kiai sinten niku? Sapa? Mumpuni. Nyong ceramah 6,5 jam. Ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Grup kosidanya disawer dulu monggo. Ini grup kosidah dari mana? Oh dari Mriki. Oh ya nemu bos anyar. Dari mana? Dari Mriki. Mau kemana? Mau ke Mriku. Kula wau kepanggih kali panitia, njur kula lenggah kali bulura ngobrol sekedap. Selamat datang untuk yang kedua kalinya. Dek kula batin, kedua kalinya. Napa kula teng lapangan mriki pun ping pinten? Ping kali niki Mbak mumpuni. Napa leres? Ya Allah. Berarti biyen pas tahun pinten niku kula teng mriki? 2019. 2022 loh, vokalisnya sok tahu niki. Jebule tahun 2022 kula pertama kali ngaos tenggene panggung kidul 2022, 23, 24, 25. 3 tahun yang lalu pantesan. Berarti pas kula niku tesi single mbiyen. Pantesan lali soalé lebar rabi niku pancen ya Allah kerasane niku nikmat sak ngalam dunya. Sing liyane iki lali kabeh Bu Lurah. Jebule untuk yang kedua kalinya, tapi perasaan biyen panggungnya tidak setinggi ini. Leres? Nggih biyen panggunge niku tesi rada pendek, njur petenge rada nemen. Wekdal niku Pak Bupati rawuh kenapa nggih? Oh iya leres Pak Bupati rawuh, berarti niki ternyata panitiane tesi kurang. Pingin nanggap mumpuni meneh. Top markotop tepuk tangan sih. Jebule mbiyen pas tarikan infak niku dikumpul-kumpulke nggo nanggap mumpuni meneh. Ki namanya Bali Gondrok niki. Alhamdulillah rezeki saking ngarsane Allah. Mugi-mugi pengajian hari ini kita mulai jam 9.15 menit turun sampai jam itu mau? Sampai subuh. Tidak ada halangan satu apa dan lancar beto manfaat masalah. Allahumma. Allahumma. Allahumma barik lana, ya Allah berkahilah kami. Niki unik.
Padahal sing jenenge wong mangan, sing jenenge wong ngunjuk ngombe, contoh niki kula diparingi ombenan. Nun sewu Bu Lurah Bu Panitia niki bagiane kula. Menika jatahe kula. Kiyaine siji kok wedange 1 2 3 4 5 6. Iya Allah. Ki maksude kon dodol wedang apa kon gadus niki? Tandane panggung kidul berkah makmur donya akhirate. Niki kula diparingi jatah unjukan, berarti niki untuk nyong, kok untuk kenyong. Nek teng Cilacap niku kula aku niku nyong. Sakwetawis kangge nyong sik ya Bu ya. Niki wedang niku kanggo nyong. Sing nginu wedang nyong. Sing menikmati nyong. Sing menikmati kesegaran nyong. Sing oleh manfaat nyong. Harusnya tidak mengele Allahumma barik lana, tapi harusnya Allahumma barik li. Barik nyong. Yusartina. Kok iso-isane ana donga Allahumma barik nyong ki piye? Harusnya bunyinya Allahumma barik li, ora barik nyong. Pakai mutakalim wahdah nek cara lare pondok tenggene ilmu nahwu bab domir nganggenya mutakalim wahdah Allahumma barik li. Tapi ternyata Kanjeng Nabi pakai mutakalim ma'al ghair. Allahumma barik lana, ya Allah berkailah kami. Berarti hanya untuk minum seteguk air kita niki melewati beberapa jasanya orang. Berarti niki wedang ono pabrike. Berarti pabrike ono buruh pekerjane. Ono wedange, ono bakule, ono sing tuku nembe saged dugi tangane kula, yang artinya ketika kula ndonga Allahumma barik lana, ya Allah berkailah kami, berarti ketika kula ndonga Allahumma barik lana, berkailah pabrike, berkailah buruhe, berkailah sing adol, berkailah sing tuku nembe dugi telake nyong. Jenengan lek guyu aja ngece ya. Jenengan pancen lek ngendikan niku orang gawe hati loro. Tapi ya kok lek guyu niku kok kaya ngece tenan. Tak paringi pirsa ya yu ngatemi. Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Maka akhirnya tak paringi pirsa Cilacap niku adalah bahasa ngapak, khususnya Cilacap Jawa Tengah daerah Banyumasan niku pakainya bahasa Kawi. Dadi ngapunten nek bahasane kula niku malah bahasa sing tesi asli basa Jawa karena nganggone aa nyong-nyong. Kula ngucap nyong mawon lek guyu do ngece kabeh. Ora masalah, tak enteni ngengko nganti tekan jam 3 subuh. Mudah-mudahan lancar barokah Allahumma. Untuk minum saja kita lewat dari beberapa jasa orang. Apalagi yang namanya dahar, madang, mangan, hanya sesuap nasi. Orang Indonesia itu kalau bukan belum makan nasi katanya belum madang. Nek madang wis mesti mangan sego, tapi nek mangan durung mesti mangan sego. Sale wong Indonesia nek mangan muntul kayak kok muntul. Maaf saya kesulitan untuk menyimpulkan satu perkataan karena kultur shock yang berbeda. Muntul ki apa ya cara kene ki? Anu nika lho ubi-ubi Cilembu nika. Apa ya? Nek singkong cara Cilacap ki buden. Nek singkong cara kene telo. Nek ubi sing kuning, oren, ungu nika napa namine?
Telo rambat. Kok ora kreatif wong kene iki? Kok singkong yo telo, ubi yo telo. Nek telo panjang. Telo? Telo. Singkong niku telo. Ubi niku lah nek cara nggen kula singkong kuwi budin, ubi kuwi muntul. Muntul nggo gawe timus, telo nggo gawe gethuk. Kados niku nek ten mriki gethuk didamel saka berarti tembangane si padha gethuk asale saka lah nek ubi teng mriki caran mriki disebut ya telo. Oh bener wong Magetan kira kreatif pancen. Ubi ya telo, singkong ya. Wong Indonesia mangan telo entek papat ngakune durung madang. Soale nek madang wis mesti mangan sego, tapi nek mangan durung mesti mangan sego. Lah kita hanya untuk makan nasi sesuap saja. Kita melewati beberapa jasanya orang. Ono sing nandur, ono sing lemeni, ono sing matun, ono sing ngileni banyu, ono sing adol berase, ono sing derep, ono sing tuku berase, nganti ono sing mesusi, ono sing nginteri, ono sing napeni, ono sing liwet, nganti tekan piringnya kita makan cuman sesuap saja, berdoa Allahumma barik lana, ya Allah berkailah kami. Berarti petanine ya diberkahi, sing nandur ya diberkahi, sing derep ya diberkahi, sing adol beras ya diberkahi, sing napeni ya diberkahi. Kenapa kula ceramah begini? Maaf nun sewu, hanya untuk makan mengenyangkan perut kita pakai jasanya orang. Apalagi 80 tahun Indonesia merdeka, direwangi toh nyawa tumetes sing luh, dirondepani Bantoro, diiyak-iyak Jepang, diiyak-iyak Londo. Maka dulu zaman perjuangan mengangkat senjata, sakniki Indonesia wis merdeka, sing penting bukti lan nyoto. Soale maaf ngapunten, mengusir penjajah niku susah, tapi menjaga kemerdekaan juga tidak mudah. Anehnya teng Indonesia ngelawan penjajah enggak ikut, menjaga kemerdekaan ora katut, tapi geragas korupsi ngati kepentut-pentut. Tenang niki nembe pemanasan awal. Soalnya mangke kan sampai jam 3 subuh. Mula saya mulai dari awal tadi, dinuna dinul ajais. Agama kita niki agama sederhana. Ora usah mawi ngurusi mikir sing warna-warna, kita sakniki mensyukuri nikmat sing wis ana mawon. Bukti nyata biyen durung merdeka zaman paceklik, mergi dalan tesi cebrek, durung ana lampu listrik, hiburane namung sorot jangkrik karo kicik. Sampai-sampai durung ana lampu listrik mangane ares gedang budin gaplek angger keseretan mendelik-mendelik. Bajune karung goni tanpa benik, awake gatel kena penyakit gudeg. Lah hari ini alhamdulillah wis merdeka, gili dalan penuh wit pring wohe plastik. Senajan gak pasalah, pajak naik, gaji DPR naik, harga sembako naik, asam lambung, tensi, sing melorot muka toke bapak edok. Yo tetep ngaten niku mawon, gede syukure alhamdulillah. Agama kita niki agama sederhana. Saking sederhanane kita mensyukuri nikmat kemerdekaan, kon urunan ya urunan. Bukti nyata dalu menika. Hari ini ada Masjid Al Iman, masjidnya sebelah menika mriko lah menika mushola. Nggih, berarti masjidnya teng sebelah timur wetan. Nggih, kulone pundi kulon? Amerika, nggih, kidule
Amerika nggih lah ngacung ngono dadi ngerti aku. Soalnya niki kan kula Jawa Tengah Jawa Timur mestine dugi mriki kobeng. Apa malih kula niku wis diputer-puterke kedonyoken malih ana son karnaval. Liwat muter malih son karnaval malih per RT niku Pak Babinsa Pak Tentara setiap pengkolan niku dipengkol-pengkolaken malih. Dugi mereka akhirnya radi pas-pasan wektale nanging informasi dari panitia bilih Masjid Al Iman ingkang wonten sebelah timur mriko badhe dipun rehab dipun renovasi. Nyatane pas nanggap mumpuni niku kan biyen 2022 dugi sak menika ternyata kathah fasilitas ingkang perlu perawatan. Pangapunten Bu. Assalamualaikum. Sangu duit alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Oh jajan dhewe alhamdulillah. Ya Allah jajane kerupuk niki nyatane ben berisik ben mboten ngantuk nggih Bu nggih. Matur nembah nuwun. Kula nggih disangoni karo bojone kula. Suami saya tadi bilang pas mau berangkat, "Ayang embeb." Yo karep-karep bojo-bojoku kok. Ayang embeb mbok pilih mangke wonten sedekah niki tak sangoni. Kula nggih disangoni. Niki mangke panitia naik dulu satu kotak infak teng panggung mriki harus dimulai dulu dari saya. Tapi prinsipnya panitia jangan muter kotak infaknya sebelum saya kasih aba-aba. Jenengan sing kirane beto sangu, beto arto, monggo dompete dirogoh sik. Rogo dompet sing ora ngasta dompet utang sik karo sebelahe. Yang esuk nek ketemu sarutangi nek wis dirogoh lek milih mastatoktum sesuai kemampuan. Sing kirane sugih lek sedekah umume wong sugih. Wong kreditane yo peceki karo enmek kok. Gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah nggo masjid kok 2000 kan isin karo wudele wis 2000 disolasi meneh ya duit tetep duit munine tapi mastatoktum sesuai kemampuan. Pun dirogo artonya nggih olah nggih diangkat teng inggil sik aku tak ndelok 5.000-an kabeh alhamdulillah. 10.015 lumayan. Nek wis diangkat bareng-bareng niku arto didongani. Tempelaken teng lambe aja didahar. Nggih ditempelke mawon didongani. Dongane hajate jenengan napa kemawon. Karena ketika niku arto didongani ikhlase panjenengan kok nempel tenggene Masjid Al Iman dadi cat, dadi semen, dadi jendela lan sak piturute selama masjid diagem kangge salat jamaah ngantos dumugi dinten kiamat niku sing manggen wonten inggene Masjid Al Iman nggih niku artone panjenengan donga kali panjenengan ya Allah lantaran sedekah niki kangge Masjid Al Iman mugi-mugi kula sing sedekah sak keluargi badane sehat sehate walafiah putra putri solih solihah usahane lancar barokah keluarganya adem ayem tentrem karirnya bagus enteng ibadah dadi wong-wong sing ahlul jannah dicemplungaken mangke tenggone kotak infak ngaten nggih Bu nggih sing kagungan penyakit nggih mugi-mugi ya Allah lantaran saking sedekah niki sakite kula diangkat karo Allah sabare kula ndadosaken gugurake dosa-dosane kula ngaten nggih Bu nggih mbu niku 5.000 mbu niku 10.000 mbu niku 2.000 ben disolasi ora masalah sing penting dongane jenengan hajate jenengan lantaran sedekah menika monggo kotak infaknya sudah naik ke panggung nggih menika sing wingkinge kula menika asistene mumpuni walaupun asistene nyong sing sedekah tapi kan duite nyong kita ngei ngertos dhisik ben ora padha salah paham monggo Bu panitia menika asistene nyong nggih kok sidahe mboten sedekah mboten napa-napa
Wong jenengan malah lek nampi saweran saka kula malah mung-mungan niku-niku netok. Dados mboten sedekah mboten napa-napa. Jenengan wis ngerogoh dompet, artane pun dicepeng, monggo kotak infake muter matur banun sangat Bu Panitia. Bu Lurah ngerogoh dompet Bu Lurah. Bu Lurah ora sedekah kebangetan Bu Lurah, bengkoke sak amban-amban. Bu Lurah sudah berapa periode Bu Lurah? Nembe setunggal, insya Allah ngenjing periode berikutnya nambahin manfaat maslahah. Monggo Pak Tentara mboten sedekah mboten napa-napa Pak Tentara. Saya tahu kalau tentara kan gajinya 1 bulan 7 juta nggih Pak Tentara nggih. Itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan. Dados nek Pak Tentara ra sedekah mboten napa-napa ning sedekah matur mbanun sanget. Monggo kotak infake muter sinambi dipun solawati aja lali niku artos senajan mung 2000 didongani kersane amberkahi. Shallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Bareng-bareng la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Sepisan malih la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Lamun mampu tindak haji aja lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping 1 maslahat tangga aja nganti lali. Lamun mampu tindak haji aja lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping 1 maslahat masjid aja nganti lali. Irfa la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Sepisan malih la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Ikhram wukuf tawaf sa'i tahallul nyukur rambute wong haji. Yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dibaleni. Ikhram wukuf tawaf lan sa'i tahallul nyukur rambute wong haji. Yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dibaleni. La ilaha illallah
karepe wong tuwa mula ibu saha bapak kudu sae anggen dadi contoh mikul dhuwur mandang jero iku kabeh karepe wong tuwa mula ibu saha bapak kudu sae anggen dadi contoh irfa la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wadil amin ganti semangat sepisan malih la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wadil amin sallu ala nabi Muhammad Allahumma sholli alaihi. kotak infaknya tetap berjalan sorbannya tetap keliling ngajinya dilanjut kangge efisien wekdal saya mewakili segenap panitia renovasi Masjid Al Iman Panggung Kidul ngaturaken agunging panuwun kanthi sedekah panjenengan Allah pun janji in ahsantum li anfusikum wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae Allahumma Bu Bapak kok sepi bapak ya niki koyok kayake amargi teng petengan bapak-bapak ngangge pecis ngangge sarung mohon mboten konangan mboten masalah niki amargi bapake pating selebar kumpul bareng kali keluarga kali sanak sedulur lan tangga dados senajan mboten ketawis niki nggih bapak-bapak rawuh niki sebelah kiri bapak jebule mriki lek manggil ngono Masya Allah niki kula sumerep odong-odong sak kathah-kathahe sampai mobil truk mawon trake dam truk niku dam truk niku sing iso njengkeli dhewe niku kula mbuatin lho ngene iki dam truk kok nggo ngungsungi menungso berarti mau mandape ora mawi dadak mandap siji-siji langsung suntek mawon ngaten niku nggih ya Allah masyarakat Indonesia niku jan manut-manut sakjane Pak Yai Masya Allah muga-muga diganti rejeki sing barokah dinten dalu menika panjenengan sedekah arupi yatra duit arto mangke Gusti Allah mangsulaken dateng panjenengan tidak berbentuk arto malih tapi digantos kali Gusti Allah karena nandure saya tukule sae sing nandur awon ya aja ngarep-arep panene sae wong sing nandur sae mon kadang-kadang panene ora patiya sae nggih Bu nggih nandur pari wis diileni banyu dilemeni ya disemprot ya diwatun maun kadang-kadang isi digrumut wer nang ngono aku ngucap wer jenengan reng dadi ngajine sampai subuh ulang jenengan jawab ya ngono passworde ulang sing nandur sae mawon tes digrumut wer dipangantik diserang manuk sing ana matane ngaji kok pikirane rono-rono sing nandur sae mun kadang-kadang tes gawa panenan sing boten patoso sae apa meneh kok ana wong sengaja nandur barang awon maka hari ini sedekah panjenengan berupa yatra maka Gusti Allah mangsulaken dateng panjenengan tidak berbentuk yatra tapi diganti bentuke badane sehat walafiat ahli ibadah keluargine adem ayem tentrem diguyub rukuni tangga
niku ganti saking panjenengan sedekah nggih nolak bala narik rezeki kang beto manfaat maslahah. Amin Allahumma amin Allahumma. Mensyukuri nikmat sing cilik supaya Allah maringi nikmat sing gede, karena ternyata Kanjeng Nabi maringi pirsa dengan cara mensyukuri nikmat niku ngilangaken rasa sombong, mensyukuri nikmat niku ngilangaken rasa angkuh. Wong gede syukur tandane wong andap asor, wong gede syukur tandane rendah hati karena mau mengakui bahwa niki kabeh ya paringane Gusti Allah. Nek dudu paringane Gusti Allah ya ora mungkin. Maka tenggene pahlawan kita antuke memperjuangkan kemerdekaan dengan sadar sesadar-sadarnya di dalam UUD 45 ditulislah di kalimat pembukaan, atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Kula ulang, di dalam pembukaan UUD 45 para pahlawan kita tidak ada rasa sombong telah memperjuangkan bangsa Indonesia, sehingga ditulis atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Berarti nek dudu rahmate Gusti Allah mboten mungkin 80 tahun Indonesia merdeka kula panjenengan sedaya sami menikmatinya. Soale napa enggak masuk akal, mosok kok bambu runcing mengalahkan meriam Belanda, enggak masuk logika nih. Jenderal mana sing wani hanya bersenjatakan golok ngelawan bedil-bedile wong Jepang. Tapi nyatane para pahlawan kita tidak hanya sekedar gerilya yang naik gunung turun bukit membawa golok, bambu runcing dan lain sebagainya, tapi para pahlawan kita disenjatai senjata yang amat sangat ampuh, namanya 17 rakaat, sehingga mendapatkan 17 Agustus 45. Bukan kebetulan, tapi ternyata sholat 5 waktu senjata sing paling ampuh kangge ngrayu Gusti Allah memberikan nikmat kemerdekaan. Geniku subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, bareng-bareng. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Rokaatnya 2, 4, 4, 3, 4. Niku nomere Pak. Loh kok dipasang togel? Ya Allah. Teng mriki nggih wonten sing sering masang slot judi togel tesi. Tesi. Mangkat wong mangkat. Mangkat. Pecise warna napa? Warna ireng. Nek ngene iki ya Pak Kepala KUA ya ora selamat nek ngene iki. Mergo Pak Kepala KU ya pecise ireng. 2, 4, 4, 3, 4 niku nomere salat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, senjata sing paling ampuh. Berarti zaman biyen para pahlawan kita mboten namung ikhtiar badan, mboten namung ikhtiar perjuangan, tapi jebule direwangi tirakat. Wong biyen gentur tapane. Mula ana pesawat londo kok liwat kiai kita cuma pakai sorban, didongani sorbane bismillah Allahu akbar, sabetno langit bet pesawate tiba. Kok guyune kaya ora percaya. Alah mumpuni iki kepangan dongeng. Ki mergo mbiyen pas lagi cilik mesti lek nembang nek weruh pesawat motor mabur njaluk duwite, nek ora dikei sogok. Sogok apa nih? Modele wong Magetan ki werna-werna. Para pahlawan kita mbiyen melawan penjajah tidak ada rasa gentar, mboten nonton rasa wedi. Mergo ketika Magetan tesi alas tesi hutan, kula dereng ana jenengan nggih dereng lahir. Tapi ternyata ketika mbah kita kok ketemu macan, mboten nonton sing wedi. Malah nek ketemu macan, mbah-mbah kita mbiyen lek ndonga sumum bukmun sak piturute, macane mlayu terbirit-birit, malah macane sing wedi. Mula pantes nek wong biyen
babaran ora ana sing operasi sesar. Padahal mbiyen durung ana rumah sakit. Puskesmas jarang, dokter longko, mboten nibani bidan satu desa satu. Biyen niku lek babaran mung direwangi karo dukun bayi. Mula ana satu ungkapan, nek dukun bayi kok ninggal salat, dukun bayi kok ora ahli tirakat, dukun bayi kok ora gentur tapane, amangka tambar dongane. Tambar niku ora mandi, ora mandi ki ora manjur. Soale dukun bayi mboten direwangi alat medis, kok ana wong babaran ngedene rada angel. Ya Allah, iki sartina ngedene rada angel. Ya Allah, tulung ana sartina dipun paringi lantaran lek babaran kanthi lancar tur gangsar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Lek guyu aja ngecek. Senajan wong biyen lek ndonga ora paseh tapi pasah. Tak ulang. Assalamualaikum. Bu, mboten nonton dokter rumah sakit adoh durung ana puskesmas tapi kok wong biyen lek babaran ngedene angel ora ana sing operasi sesar. Padahal mung didongani Al-Fatihah. Alpa ora paseh tapi pasah. Napa niku pasah? Nyatane dukun bayine. Ya Allah, senajan babarane angel tulung ana paringi lantaran gangsar tur gangsar. Mbabar brah brah brah. Kok ana bayi mencolot ki piye to? Jilbab kuning ngarep dhewe. Aku nembe werono bayi mencolot. Ya bayine wong Magetan kuwi. Bareng bayine mbabar, ibune sehat, anaknya selamat padahal mung didongani Al-Fatihah. Mula wong biyen lebar babaran ora dijahit, mung dilebok-lebok ketok. Mergo gak dijahit mung dilebok-lebok ketok. Mula wong biyen setelah persalinan ibunya batuke dipilise kunir. Betul. Uniknya malah wong biyen sing dipilisi kunir batuke sing garing dalan bayine. Tak ulang. Kok iso ya? Lah. Tukang kendangnya takon, kok iso ya? Nah niki sing agar tak jelaske. Ki ono kaitane karo kemerdekaan Republik Indonesia. Karena biyen wong babaran boten dijahit mung dilebok-lebok ketok, maka si ibu karena habis persalinan batuke dipilisi kunir. Uniknya sing dipilisi kunir batuke sing garing dalan bayine. Kan ora masuk akal. Ternyata niki saweg menjelaskan loh, bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriam Belanda. Bambu runcing kok sanggup mengalahkan bedil-bedile wong Jepang. Ternyata niki artinya para pahlawan kita tidak hanya gerilya tapi direwangi tirakat sing paling ampuh geniku sholat 5 waktu sehingga mendapatkan rahmate Gusti Allah. Mula sing dipilih si kunir batuke sing garing dalan bayine, sing dipake bambu runcinge, sing dikalahkan merieme. Kan ora nyambung. Berarti leres tenggene pembukaan UUD 45 kemerdekaan Republik Indonesia adalah atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Tepuk tangan se. Mula sakniki ibu-ibu niki nek kepingin duwe anak sing padha saleh-saleh ya kudu gentur tapane, padha seneng poso, cumangan bae. Sing lagi ngunyah langsung mingkem. Yang ngono dilanjut wong kadar ndalu ora poso ora apa-apa. Ketika seorang ibu kepingin duwe anak soleh-soleha, dina laire anak dipuasani. Cara Cilacap namanya puasa weton. Cara mriki napa? Sami. Dina laire anak dipuasani, sing kirane nakal ditambahi lek poso sing banter.
Kok ibu elek poso ora kuat mergo sing kipas-kipas matur. Mumpuni. Tukang ceramah asal deplak kepenak pancen. Tak kei ngerti ya, bisane aku saiki durung muasani anak. Lho anake aku 12. Mosok ben wulan 12 dina muasani anak ya bojoku kebagian apa? Nek poso kok ora kuat silahkan ditirakati karo sedekah. Tindak masjid nggawa 5.000 cemplungke kotak amal. Ana sing weruh mbok ora ana sing weruh ya Allah. Lantaran sedekah niki muga-muga bojoku lek nyambut gawe pekerjaane sing kepenak, nyambut gawe badane sehat, ora kepincut bokonge bojone tangga. Cemplungke teng kotak amal. Ya Allah lantaran sedekah karo nak yatim senajan mung 20.000. Moga-moga ya Allah kula lek sedekah niki ndadosaken anake kula pinter-pinter, ngajine bener, tirakate ditampi karo Allah dadi bocah sing soleh. Duit ora duwe, poso ora kuat, isane nirakati apa nggih putrane? Nek lebar salat maghrib aja langsung plencing minggat. Lebar salat maghrib bablasno tekan isya. Syukur iso dijaga wudhunya. Kangge napa hadiah Fatihah kagem putra putrine. Selare setunggal dikirimi hadiah Fatihah ping 40 kaping pinten Bu? 40 ji. Bocah papat yo 40 jian. Ora nono setengah jam paling seprapat jam niku. 40 ora kuat yo ping 7. Ping 7 ora sanggup ping 3. Ping 3 ora iso yo ping sepisan. Sepisan ora mampu, yo karep-karepmu anakmu. Ya kok mung hadiah Fatihah kok yo ora mampu. Kenapa kok ibuke kudu nirakati anak? Sakniki bocah diomongi angel. Ora kaya mbiyen. Mula niki sing diwastani zaman maju. Akeh wong lakune Bapak Pucung, zaman maju akeh wong lakune do kleru. Ninggalno tuntunan nuruti senenge ati. Niku nembe suarane kula sing nomor 4. Lek guyu ngece meneh jenengan. Tenanan saestu kula niku wingi wis daftar dangdut akademi. Ngece meneh jenengan. Lewih ora percaya saestu niku. Kula wis daftar dangdut akademi tapi kali Indosiar ditolak. Cale mbok nganti aku melu acara Indosiar juara 1 meneh malah ngalah-ngalahno Lesti ngono jarene. Zaman maju akeh wong lakone do kleru. Mula sira ngati-ati lan was pada gelendung. Biasane ki nek wis Bapak Pucung wis suluk kari dibawani. Bawani apa bawani? Acara mriki dibawani. Dibawani ngangge lagune lagu Cucak Rawa. Sing niku lho nada ku coba melempar. Ate siapal niku. Qasidah istirahat rin mboten napa-napa ben mboten ngantuk sing wingking. Ngantuk pancen nikmat tapi kan nek ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Lah niku pinter jenengan. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Lah niki mulane ben mboten ngantuk. Niki nadane nada Cucak Rawa sing Allahumma sholli wa sallim Sayyidina wa maulana adada ma fi ilmillahi
daimatan bidawami mulkillahi kaya wis tiba mangsane agama Islam mungkari arane langgar masjid mungkari bangunane Al-Qur'an mungkari tulisane selawat bareng Allahumma sholli wa sallim ala wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi ya'ti ala nasi zamanun la yabqal minal islami ila ismuhu wala minad dini ila rasmuhu wala minal qur'ani ila darsuhu. Akan datang suatu masa kaya-kaya tiba mangsane Islam mungkari arane langgar masjid mungkari bangunane Al-Qur'an mungkari tulisane. Dilanjut qasidah istirahat dulu jenengan ngerewangi aku. Pemimpin podo ilang, kok ilang akale ki? Jebule sebelah kiri karo ngantuk. Pemimpin podo ilang akale, kok dadi ilang akale? Tapi bener. Pemimpin podo ilang akale, bener ki? Tepuk tangan sih ora apa-apa. Kui salah tapi diridoni niku Pak. Pemimpin do ilang akale soale sakniki akeh pemimpin malah pinter ngakal-ngakali masyarakate. Malah tesi mending wong panggung kidul mangkat nyang sawah, mangkat nyambut gawe, mangkat nyang pabrik, metu saka ngomah ndungane Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tibaah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami bahwa barang sing hak niku pancen barang hak lan paringono daya kekiatan kali kula nglampahi barang ingkang hak menika wau. Soale maaf sakniki akeh wong ngerti nyambut gawe golek rejeki bersih niku hake piyambak-piyambak. Tapi nyatane wis ngerti nyambut gawe niku adalah kewajiban, golek sing halal niku adalah kewajiban. Tapi akeh wong lanang mung kelalar, keleler, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, ada ledel koyo petelesan kotor. Ngerti nyambut gawe memenuhi kewajiban keluarga niku adalah hake wong lanang, tapi dina-dina ning pos kamling isine nyakale kitab Taurat karo sing ditata karo digeret. Ngerti nyambut gawe niku kewajibane wong lanang, tapi isine dina-dina mung arep-arep BLT karo PKH. Mula sing jenenge wong nyambut gawe zaman sakniki kula mundhut pangendikane Allah yarham al-mahfulah Mbah Kiai Khudori Tegalrejo Magelang, zaman akhir kados niki cukup dadi wong sing selamat kuwi bejo. Tak ulang cukup dadi wong sing selamat kuwi bejo. Wong sing selamat niku kepripun? Ora usah tanggane tuku TV jenengan jur kepingin sing koyo DE podo, tanggane umahe lantai 12 yo terserah. Arep tuku mobil truk sampai Alphard yo monggo. Sing terpenting hari ini duwe suami, salat 5 wektune jangkep, karo istri ora main plak-plek lan kersa tolabul halal. Tolabul ngilmi, tolabul halal. Ngarep dhewe banter salah.
Tolabul halal kuwi kerja nyambut gawe golek sing halal. Yu ngatemi kerja golek sing halal. Contoh jenenge wong nyambut gawe kerja niku ana sing diwastani halul misli. Poe halul misli niku kerja sesuai pengadatan desa. Kaya ibarate wong nikah. Wong nikah niku ana sing diwastani mahrul misli. Nyambut gawe kerja sesuai pengadatan mahar wong nikah niku ya ana sing disesuaikan dengan daerah desone. Mula nek mahar niku tidak boleh terlalu mahal dan tidak boleh terlalu murah. Nek terlalu mahal, contoh niki anake wedokku mergo wis kuliah ya wis nyambut gawe dadi bidan, ki nek ora 100 juta ora tak lepas. Kok kaya bakulan sapi. Kowe nek contoh tenggene panggung kidul kok kabeh-kabeh mahar di atas 100 juta, lho panggung kidul ya dadi prawan tuwa kabeh. Tidak boleh terlalu mahal, tidak boleh terlalu murah. Nek mahar contoh tenggene panggung kidul rata-rata 5 juta umpamine. Nek terlalu murah dari 5 juta ya sah pernikahannya, tapi niku berefek tenggene rumah tangganan berikutnya. Kayak contoh ngapunten, ono kejadian belum lama seorang wanita perempuan nikah niku cuma mendapatkan mahar sebuah linggis. Napa Bu? Linggis. Jangankan linggis, cincin terbuat dari kawat niku sah nikahnya dan sah maharnya. Tapi efeknya niku tenggene rumah tangganan selanjutnya. Lah kok namung sebuah linggis mesti jenenge wong wedok. Ketika ono masalah ning rumah tangganan, cerita masa lalu diodek-odek meneh. Jeneng wong wedok. Apa meneh wong wedok ditakoni, "Bu, duit sing wingi siapa ora?" Lah, nggone ngecomprang kaya knalpot bocor. Pak, ndadak takon duit wingi siapa ora, duit 50 kok takok-takokke. Ngerti dhewe saiki duit 50.000 wis ora payu. Bocah sekolah njaluk bayaran sepatu tas pada bodol barang aku isin tak nggone celakan bedak gincu sendal giceng tak rafiani malah aku muslimatan isin kutangku siji-siji jendak rol rewelengane padha bisa sampe durung terus ganti kok takon desinge siapa ora. Lho pemeneh kok mahare mung linggis. Ketika tenggene rumah tangganan ono masalah lah lewok wedok mesti ngodek-kodek Pak dadi wong lanang rasa kemaki. Kemutan biyen sampai lek ngelamar aku nikah kan mahare mung sampean mung modal kolor-kolor tok. Bapak enjab, "Ye, padha-padha kolor-kolor tok, tapi kan ono linggise." Niku mahar semanten ugi wong nyambut gawe. Nyambut gawe niku nek tenggene Indonesia ono gaji UMR. Semakin tinggi pendapatan daerah maka semakin tinggi UMR-nya. Mula tenggene fikih niku ya ana peraturan namanya mahrul misli tenggene pernikahan, tenggene pekerjaan halul misli nyambut gawe sesuai tenggene desane. Contoh tenggene panggung kidul kuli tukang sedinten niku bayarane pinten nek teng panggung? 100. Lah kok sing jawab malah ibu-ibu. Oh, tukangnya sing lanang sing nampa duit sing wedok. Ya Allah. Pantesan tak dolok wong wedok kene semok denok montok nganggo kol-kolah kubrok sekalian. Pakainya auranya aura skincare. Aura krim pagi dan krim malam. Tak delok wong lanang ke ya Allah, kok keluwus kabeh. Ora masalah Pak, jebule tukang niku bayarane 100. Niku tukange napa kuline? Oh, tukange 100. Kuline 90. 80. Oh, mulai kerja jam berapa? Jam 7 mulai kerja. Selesai kerja jam 4. Ono medangan. Wonten medangan pagi jam 10. Medangan siang jam 3 sore.
Oke, ada makan siang. Oh, ada makan siang. Rokoke ono. Oh, rokoke full pantes bayarane kuli helper 80 tawi 90 tukange mung 100. Berarti nek ana wong mempekerjakan kuli mung bayar 80 bayar tukang 100 kok ora ana medangan ora ana makan siang, berarti nyalai halul misli, nyalai pengadatan niku termasuk dolim. Mung bayare 100 ora ana medangan, ora ana rokok, ora ana makan siang, niku termasuk nyalai halul misli. Semanten ugi pekerjaane kudu profesional, bayarane 100 full medangan, full makan siang, full rokok, berarti kerjane kudu profesional. Mangkat yo sing gasik, aja dume kerjane nggone tanggane dhewe, mangkate jam 8:30 nyekel cetok monalon banget karo cekekian, karo nyekel udut barang ora nyambut gawe. Ana wong kene ngono kuwi mangkat wonge pecine warna napa? Warna ireng meneh pecine. Ya Allah, niku jenenge nyolong wektu. Wis nyolong wektu nyolong balung. Napa niku nyolong balung? Kerjane nyolong tenaga. Wong sing liyane dadi kuli nggawa adukan semen kuat 2 ember, dheweke mung sak ember isine setengah. Mun sikile karo digeret karo geguyonan. Lah wis nyolong tenaga, nyolong balung, sing liyane nganggo gerobak nggawa botok kuat 50, dheweke mung nggawa 15. Kan sing kudune nyambut gawene setahun, kudune 6 wulan rampung, dadi akhire mangkrak arep ditegur tanggane dhewe. Ora ditegur kitanya sing rugi, akhire pekerjaan dadi tukang kuwi halal, tapi karena nyolong wektu nyolong tenaga sing akhire lek nyambut gawe bayaran 100 dadi syubhat. Halal ora, haram yo ora, ketinggal sepele. Tapi maaf, hari ini pejabat kita niku yo gambaran saking masyarakate. Nek masyarakat cilik mawon nyolongan apa meneh dadi pejabat. Ya tepuk tangan sik ora apa-apa. Nembe dadi kuli mawon kersa nyolong apa meneh weruh duit sak pirang-pirang. Mula maaf, hari ini mbuniku pejabat tentara ataupun bulurah sampai kuli bangunan pun metu ngomah wa arinal batila warzukna tinabah, tunjukkanlah kepada kami bahwa barang batil niku ora kena dilakoni. Karena hari ini kita punya jabatan, ngerti niku barang haram, tapi kita tidak ada kekuasaan untuk menjauhkan barang haram niku wau. Ngertos niku barang batil, tapi ternyata mboten nonton doyo untuk mengedohkan. Oh iya, menjauhkan diri dari perbuatan batil. Mula pantes kata pejabat dilantik dadi pejabat enggak berdoa Allahumma arinal haqqo haqqo, tapi lek ndonga Allahumma lakasumtu wabika amantu. Yo kabeh-kabeh diplok. Mau buka poso kan geragas, kabeh-kabeh kepingine dipangan. Loh dadi pejabat dilantik dongane ndonga buka poso, akhire aspal diuntal, wesi dilek, jembatan dikrikiti, kadal diuntal, pertamak ditenggak, timah doyan. Soale nopo? Ketika dilantik ora podo eling karo Gusti, takwane mung pas lagi ning masjid, tapi ning kantor yo tetep nyolongan. Niki sing saweg dipun alami karo Indonesia. Pemimpin podo ilang, ora adile mali ilang akale. Aku melu manut karo Kang Sarmin mau. Pemimpin podo ilang akale. Ora masalah niki, nyuwun izin karo Akhinal Kiram Romo Ki Haji Ma'ruf Islamuddin Sragen Jawa Tengah niku ingkang damel lirik beliau. Dadi sak umpamine niki nyuwun izin ya ora apa-apa lah. Pemimpin podo ilang, wong sugih padha ilang lomane, fakir miskin padha ilang sabare,
akeh wanita padha ilang. Kok ilang kathoke iki piye ta? Oh wis kiri gari tengen saiki nyelenthai ado kok wong wedok ilang kathoke. Oh pancen tenanan. Akeh wong wedok ilang kathoke. Son horek wanita seksi terus mengintili. Sing nganggo rok mini belekan mburi nyerempet silit mburi. Belekan ngarep nyerempet silit ngarep, lek jogedan pating petotok. Pantes dadi SMS silite mletek separo. Bener kuwi wong wedok ilang kathoke. Iki piye iki kahanane zaman kok kaya sapa wonge pengen slamet uripe syarate kudu kuat imane Allahumma sholli wa sallim Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawa subuh estu ibu-ibu kuat 6 jam setengah kuat bapak sanggup. Bapak sanggup, ibu kuat, aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar manfaat barokah Allahumma. Main madon madat maling mabok niku goro-gorone sombong. Goro-gorone napa? Sombong. Mula syukur niku adalah mengakui bahwa nek dudu rahmate Gusti Allah ya ora mungkin aku ngene iki. Mula kula panjenengan sedaya syukur ngilangaken sombong. Wong gawe dosa niku dimulai dari sifat sombong. Jangankan 5.000, 50.000 wong ngene teko rene ditantang apa ora? Ikan karena sombong Bapak Ibu. Akhirnya gonjang ganjing niki. Ya wis nika mriko nggih mriko, kene ya kene, nggih Bu nggih. Setiap perkara dosa niku dimulai dari sombong. Wong tukang main remi, ceki, judi slot, judi online, sabung ayam, togel sak piturute dimulai dari sifat sombong. Lah ora apa-apa. Esiono sertifikat omah. Kalah meneh ora masalah esiono motor nika. Kalah meneh sing ngucap meneh ning ati ora masalah lah. Esiono gelangi bojo. Sampai gelang mawon niki. Sampai istri dan kehormatan keluarga ditaruhke niku karena dimulai dari sifat sombong nyombongke awak. Wong ora gelem nglakoni salat niku dimulai karena sombong. Ora masalah lah isi sehat iki tes enom. Salat kan kanggo sing wis mambu lemah. Dheweke lali fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titi mangsa ajaling menungso gak iso diundur gak iso dijokno. Pagi-pagi lari pagi, sorene diantar kuburan kathah. Nggih Bu nggih. Mati niku ora disangka bisa panjenengan duluan, mumpuni keri bisa. Oh, atau kula keri jenengan duluan monggo. Sak warna-warnane wong lagi ana sing lagi ngrasani aku saiki mumpuni untune ora merongos ngerti aku. Wong papat ki ngarep lagi ngrasani aku bulura ya Allah. Jebule saiki mumpuni cara merongos. Saiki sayu. Ora ayu piye wis bojo dina-dina ya kramas ora ayu piye to. Sallu ala Nabi Muhammad. Wong rasane aku ya ket mau krungu kawit tau. Ana sing ngucap piye ya arep bali ora kepenak nyamule aku kepengin nonton Son Horek sebelah kono. Saiki lagi tirakatan. Lho 17 wingi tirakatan saiki iya. Lagi gosip ning kono sebelah kono ya ana sing sebelah kono ngantuk ya wonten sing ngarep ngrasani untu merongos. Jebule nganti bunya ini kok ora kelewatan. Si tetap kena mulut-mulutnya orang julid niki. Iya ya saiki sareng merongos ya.
Ora masalah dirasani nggih matur nuwun, jebule sudah meniteni dan menengeri. Wis lanjut malih tekan apa miki dadi lali aku lah. Tekan. Oh iya. Setiap perkara dosa niku dimulai dari sifat sombong. Mulane kitab Riyadhus Shalihin niku njelaske biyen neraka karo swarga niku pernah ngobrol. Ngobrol ki cara kene apa ya? Dalam jaduman. Jaduman. Rasan-rasan. Nek cara Cilacap dopokan. Cara mriki jaduman. Nambahi kosakata niki Bu Lurah, nemu basa biasane aku mesti ditakoni karo bojo lanang. Ayang Embeb, ngaji karo wong panggung kidul entuk apa? Jaduman. Neraka niku takon karo swarga. War-war. War-war swarga. War-war tak kei pirsa ya. Saiki kan aku si kosong. Sampean swarga ya panggonane si kosong. Mergane kosong kenging napa neraka? Soale si padha urip. Nyatane niki tak takon karo wong panggung kidul. Assalamualaikum. Masih ambekan? Berarti si urip niki. Mergo menungsa teh si urip durung teko dina kiamat, aku kosong sampean kosong. Nanging sesuk nek wis teko dina kiamat, muncullah hari kebangkitan, maka aku neraka ana sing ngingseni. Swarga takon meneh. Lah terus sing ngingseni sampean ki sapa neraka? Ya jajal ke takon karo wong panggung kidul. Assalamualaikum. Bu, kersa manggon ting neraka? Padha karo aku. Aku ya wegah nek manggon ting neraka, tapi bareng neraka krungu ora ana sing gelem manggoni neraka. Neraka ya njawab, kemenyek. Ora masalah. Akeh menungsa wegah manggoni aku neraka, tapi tak kei ngertos. Sesuk tekone dina kiamat aku iki neraka ana sing ngingseni. Yang pertama sing manggoni aku neraka al-mutajabbirin. Saya ulang. Al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Tulis. Ngasta buku mboten? Mulane aja sekenang gosip jenengan ngasih merongos mumpuni ya dibahas. Orang ngasta buku. Ngasta pulpen mboten? Lah ngastane napa? Lambe. Oh HP, ya Allah krunguku lambe pantesan rasan-rasan nggawane lambe. Betone HP. Wantesan story WhatsApp kebak gambare mumpuni, lagi ngaji sama mumpuni guys, ngerti aku. Itu seorang gawa buku, ngastone HP. Boe. Assalamualaikum. Bapake ngasto buku. Mboten, betok pulpen. Piye to ki bapake sepisan meleh. Bapake ngasto buku. Mboten, betok pulpen. Kira daneh. Sik tetakon sebelah kanan. Bapake. Bapake ngasto buku. Mboten, betok pulpen. Kok kompak karo sing sebelah kanan ki? Ora ngasto buku tapi betok pulpen. Pundi pulpene? Dalam kelingguan. Pulpen kelingguan. Wah, tekan kene ra nyandak pikiranku. Ya wis niki nek semakin dalu niki semakin pikiranku ora nyandak, ora ketemu niku Pak. Pulpen kelingguan. Is ora masalah orang gawa buku, orang gawa pulpen, jebule bapake lebih pinter-pinter ketimbang mumpuni. Isen neraka yang pertama al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Duite garing, rekeningnya kering, tapi senenge hiling-hiling. Al-mutajabbirin, memaksakan kehendak.
duitnya pas-pasan tapi senengnya plesir-plesiran. Al mutajabbirin, memaksakan kehendak. Tahu sebungkus 5.000 lek ngenyang 1.500. Al mutajabbirin, memaksakan kehendak. Belanjane kesendat, berase kisat, anak istri nggak ke rumah tapi rokok era telat. Al mutajabbirin, memaksakan kehendak. Gayane super elit tapi nyaur utang sulit. Al mutajabbirin, memaksakan kehendak. Tambahi malih mboten? Tambahi malih mboten? Siapa malih al mutajabbirin, memaksakan kehendak? Nek duwe duit cash blonjone ning Alfamart tapi nek ngutang yang warunge tanggane. Ana wong kene ngono kuwi? Ya mangkat wonge, kerudunge warna napa? Warna napa? Warna ungu. Kerudunge warna ungu. Wonge lenggah apa ngadeg? Kerudung ungu wonge ngadeg. Wonge nyekel mik. Oh, aku pernah weruh kowe. Nembe kali ini ono pengajian bunya ini gue tumbal. Yakin panggung kidul ki ya Allah. Sing sabar nggih bulurah nggih. De rakyat model ngene iki pancen ya Allah. Untung bulurah tesih tetep awake subur makmur loh jinawi. Tandane bulurah ki orang gubris modele omongane warga masyarakat ning gone panggung kidul nganti bunya ya dirasani dadi tumbal barang. Seram merongos ya heeh. Ketambahan dadi tumbal. Al mutajabbirin, orang-orang yang memaksakan kehendak. Kuelah isen-isene neraka. Yang kedua, panggonane aku sesuk dienggoni karo wong al mutakabbirin, wong-wong sing sombong, wong-wong sing angkuh. Nikulah isen-isene aku neraka. Kata neraka ning swarga nimpali. Oh, isen-isenmu loro kuwi al mutajabbirin karo al mutakabbirin. Hooh. Ya wis tak kei ngertos sampean neraka. Aku iki swarga sesuk ya ana sing ngengseni. Ingsen-ingsene aku minat du'afai, wong-wong sing apes, wa masakinihim, wong-wong sing ngrasa apes, fahum mutawaddiuna, lan wong-wong sing andap asor. Du'afa kuwi wong apes. Rondo ora nono sing rumati, anake bubar ra iso kerja nyambut gawe, ki du'afa wong apes. Ana wa masakinihim, wong sing ngrasa apes, kerja nyambut gawe tapi kebutuhan sedina ora iso nyukupi kebutuhan sedina, masakinihim. Tapi fahum mutawaddiuna, syarate dadi penduduk swarga andap asor. Senajan du'afa kok ora salat, ya ora iso masuk swarga. Miskin tapi ora salat ya ora iso masuk swarga. Fahum mutawaddiuna, wong-wong sing andap asor nikulah wong-wong sing bakal ngingseni swarga. Dadi DPR iso manggon teng swarga ning kudu manfaat. Dadi lurah iso manggon teng swarga tapi kudu manfaat jabatane. Wong sugih ya iso manggon teng ngene swarga, syarate mutawaddiuna, wong-wong sing andap asor. Sehingga Syekh Abi Mansur anu ngajine nganti sampai jam 3 subuh kan? Ya mung takon trok aku. Genahno. Syekh Abi Mansur tenggene sarah kitab Riyadhus Shalihin menjelaskan al mutakabbirin, wong sing sombong niku kal narojil, kaya dene kelapa. Al mutawaddiun, sedangkan wong andap asor kalbit kaya semongko. Ternyata wong sombong niku digambarkan narojil, kelapa. Kelapa napa kelapa? Kelapa napa kelapa? Wis aku manut karo wong kene. Kelapa. Nak cara mriki napa? Kambil. Nek cara Cilacap kerambil, mriki kambil. Oh. Kerambil niku mundut saking kremi. Mriki kambil, mboten kerambil. Oh, kelapa binti kambil. Ya wis aku tak manut malah ngangge basa kambil. Wis oleh mau
jaduman ketambahan kambil. Ya. Kambil mboten kambili. Oh, mboten telo kambili ora. Oh nika gembili. Niki kambil. Ora kambili. Kambil tok. Wong sombong digambaraken kambil. Bener ki aku ngomong. Kambil niku manggon ning dhuwur, dheweke ngerasa bahwa sing liyane asor kabeh. Dheweke manggon teng inggil, dia merasa angkuh bahwa sing liyane cilik kabeh. Kambil lali jebule mung arep dadi santen, kambil kuwi asor derajate. Bukti nyata, mung arep dadi santen, wong met klopo, pirsa met mboten? Met ki apa ya? Metik-metik. Cara mriki ngepek. Ngepek. Kemenyek ngepek. Nek cara Cilacap ngemet. Mriki ngepek. Wong arep ngepek kambil ora nono sing dadak sarung BHS-an kira nono. Nganggo baju koko, ngangge pomet terus peci sing paling apik mboten nonton tiang ngepek kambil niku dadak macak sik ora nono. Justru wong ngepek kambil alah mumpung bali saka sawah. Mumpung durung adus mung kathok koloran telanjang dada keringet men badheke luar biasa. Karo nggawa bendo nggih cara mriki. Karo mbeto bendo langsung tekan nginggil kambil dipanclas mak jeleng gedebuk tiba. Sing tiba kambile dudu wonge. Ya men jelas niki. Bareng tiba ora dialasi, ora dislemeki, ora dialasi napa-napa, bareng tiba langsung maring lemah, langsung diselumbat. Pirsa diselumbat. Dikupas tepese. Cara mriki diselumbat. Sami bareng diselumbat gari dikeplak. Lebar dikeplak gari dicukil. Lebar dicukil gari diparut, bareng diparut gari di peres kambil mau ngarep dadi santen. Dadak diselumbat gari dikeplak, dicukil, diparut gari diperes. Bareng wis dimasak niku santen dihidangkan karo tamu. Ngapunten nggih kula saweg menghindari santenan. Mergo nek mangan santenan cengele kenceng, kolesterole kumat, tensine naik. Dados ngapunten sakwetawis kula tak milih masakan sing lintu. Nggih mboten? Nggih mboten? Mung ngarep dadi santen dadak diselumbat dikeplak dicukil diparut gari diperes bareng wis mateng kathah sing menghindari santen. Asor derajate kambil niku. Dheweke lali pas lenggih tenggene dhuwur ki rasa sombonge angkuh luar biasa. Padahal wong ngeplaki klapa ora ana ning arep panggung. Wong ngeplaki klapa ya ning pedangan ning pawon. Ternyata dadi klopo niku jebule asor derajate, tapi kan kambil supe. Beda karo al mutawaddi'un wong andap asor kalbit kaya dene semangka. Semangka hidupnya di ladang, mau kehujanan mau kepanasan. Justru semakin kepanasan semakin manis rasanya. Dan semangka woeh niku malah luwih gede ketimbang kambil. Harusnya semangka ki sombong pamer dong karo kambil. Harusnya semangka niku pamer ki aku wite sak nyari wohe gede, kudune pamer tukule teng inggil. Aweh ngerti karo kambil, tapi kan semangka mikir, nek aku tukule maring dhuwur ngalamat semplak aku. Sing akhire semangka lebih milih nglesah, rendah hati, andap asor, duwe oyot mawon sak rambut, gak mau merugikan karo tanduran lintune, gak mau nemplok karo tanduran sing liyane. Mula sing akhire semangka senajan wite sak nyari tapi woeh gedene ngungkuli kambil. Bareng dihidangkan karo tamu, dicuci sik, diselemeki, bareng diselemeki pesone ken diasah, lebar diasah dikumbah sik. Wau nembe nggo ngerajang brambang.
Bareng wis diasah, dicuci bersih, dilap, lajeng ketika semongkone diplekeh, gedene kon podo dene sama kayak yang lain. Bareng wis dipotong rapi, didokok tenggone piring sing paling sae, manggone ning ngarep dhewe. Bareng tamune ndahar semongko mboten nonton sing menghindari malah ngucap, segere. Nggih mboten? Ternyata nasib wong andap asor senajan rekoso ning awal tapi mulya teng akhir jabatane. Sebab nopo? Ternyata andap asor dijunjung derajate sampai manggon teng swarga. Amin Allahumma. Sakniki wis ora ana wong andap asor. Jare wong andap asor malah didak-idak karo sing liyane. Padahal mbiyen Mbah Kakung ngelingaken dedalane guna lawan yakti kudu andap asor wani ngalah luhur wekasane bapak den simpangi ana catur mungkur. Lagune wong biyen apik. Bersyukurlah yang hidup di generasi tahun 80-an. Saya ini kelahiran 95, disebut gen milenial. Yang kelahiran tahun 2000 namanya Gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona namanya Gen Alpha. Sing kelahiran 80 tahun 70-an itu namanya Gen Purbakala. Loh, orang usah tersinggung. Malah kudune bersyukur. Lah duren-duren roti-roti biyen-biyen saiki ya. Saiki biyen bapak den simpangi ana catur mungkur. Biyen laret diomongi, aja ngono kuwi, bocah langsung manut. Hari ini kata psikolog anak nggak boleh disentak, nek disentak aja ngono kuwi. Katanya psikisnya terguncang, mentalnya terganggu. Padahal mau disentak, aja ngono kuwi, bocah jahat. Ayah jahat. Ayah udah gak kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Wong biyen diomong iki ana catur mungkur di ngendikane karo tiyang sepuh ya karo mendel mirengaken. Walando kowe sekolah kuwi kudune bersyukur. Mergo apa ke tak dolke warisan. Deloken kita anggota paroran ono sing kuliah kaya kowe. Nek sesuk nek kowe kuliahe pinter sukses, nek wis bener-bener dadi wong tenanan, adik-adikmu ditulung. Biyen ngrungokke ya mbok prakteke iya apa ora, tapi ketika disanjangi karo wong tuwa ya mesti tumungkul. Karo mirengaken. Lah jaman saiki diomongi Walando kowe lek dadi bocah sekolah ki mung kari mikir ngilmu ben bapak sing kerja sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme geger adus karongan banting tulang setengah mati nggo gedhekke kowe nggo nyenengke kowe. Lah ke sekolah ngaji sing pinter wong dibiayani anak enjab itu kan emang udah kewajiban orang tua ayah. Arep dibenyet anake dhewe dilebokke meneh gegedhe ndase. Mula zaman mien lek ngelingaken anak indah ana catur mungkur bapak den simpangi yo tiang anak nlewi enem niku dempe-dempe. Hari ini mboten. Lha nek zaman mien ngudang anak niku kan bahasane indah isine donga. Tak lelo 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 ledong jab meneng aja pijer nangis anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune. Nek bocah jaman saiki ae ra iso ngudang anake lha dikudang nganggo lagu apa gara-gara sebotol minuman. Baine ora merem malah mendem. Ora nono niat bedakno, ora nono niat banding-bandingno.
tapi hari ini kan gede syukure senajan kahanane kok kaya ngene bangsa Indonesia ning kita mensyukuri malam yashkur kasir lam yashkur salah kuali lam yashkur qalil lam yashkur kasir. Iso mensyukuri nikmat sing cilik berarti tandane iso mensyukuri nikmat sing gede. Ngomong-ngomong sekarang jam berapa sekarang? Jam 11 kok jujur jenengan ya Allah, ora kaya tahun biyen. Wih tenanan jam 11 pas ya Allah. Bojoku wis WhatsApp 3 menit yang lalu dereng mandap yang bojoku wis ngerti biasane nek minggat jam 09.00 jam 11 biasane turun. Alhamdulillah niki kula wau dipun paringi wekdal gasik kula wau panci pas lagi kesasar muter-muter. Uniknya Bu Lurah Pak Babinsa Mbah Yai Pak Kepala KUA sing jemput kula niku sampai bingung sendiri. Piyambake teng ngajeng kula pas tenggene angkringan kan muter-muter teng Magetan kota mriko. Magetan kota apa? Oh teng Ngawi. Lah soale kula niku teng batin supire kula kali asistene kula clorot-clorot. Ki lampu soklene iki pengajane wis cedhak niku. Dipuruki jebule son karnaval. Sakniki jebule nek musim pitulasan teng Jawa Timur antara karnaval dan pengajian itu tuh sudah tidak bisa dibedakan karena celorot-celorote padha. Celorot-celorot malih niki wis cedhak niki kaya wong kata sing jilbaban. Aku terus ngucap wala Pak anu Pak sopir Bu nak sakniki karnavalan nonton sound horeg niku wonge nganggo jilbab kabeh apa ya tidak kok dicedhaki malih. Oh iya tenanan sound horeg malih muter malih golek panggonan sing akhire sing jemput kula duka teng pundi soalnya misah cari jalan tikus. Lah kula teng ngajeng jebule panitiane sing jemput kula dadi teng wingking mangkene iki. Ora masalah. Bareng dugi mriki ternyata Bu Lurah ngetakan ini yang sudah kedua kalinya dan inilah panggung kidul yang semangatnya luar biasa. Tepuk tangan dulu kangge panitiane matur nuwun matur nuwun. Yang sepuh panitia masjidnya Karang Tarunanya matur nuwun pemudanya luar biasa dengan pengajian hari ini mensyukuri nikmat kemerdekaan yang ke-80 kita semua dipun tetapaken imane ditetapaken islame ditambahi ihsane kapiran sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah kita dijauhkan dari wabah musibah dijauhkan dari sifat-sifat yang dolim jadi masyarakat ingkang adil masyarakat ingkang makmur ahlul ibadah ahlul jannah pungkasan yuswa kanthi husnal khatimah amin Allahumma ampun kontur ampun cengkarumin samangke doa tesih dipun imami kalian Bapak Kiai kalau dereng mantun mimpin doa amargi dalem tesih sak derma santri dereng dipun paringi izin mimpin doa sumangga samangke doa pun imami kalian Rama Kiai ingkang kapisa pira matur mbanu rawuhipun sedaya Bapak Ibu sabibare doa mugi-mugi panjenengan kondur kanthi wilujeng widodo lir ing kali saking sambi kala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis Allahumma